Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Jancuk saya saldo Mas Beno. Minangan. Oh iya. Minangan. Lah kok lah karo Mas Di gak dindengni aku. Duduk sama Wah, cinta itu butuh pengorbanan. Kuwi tentesna jalan saka kulino. Kulino bencengan. Kulino dolan bareng. Ora. Kita maling. Tapi gak jadi. Tapi yo unene cah iki mandi tenan lho Mas. Cita-citane duwe bojo dadel. Karo sing kono wis ilang. Saiki ngrangge kok sak pite lho. Ayo karo. Ora dadi. Ora sumiti dijodohne karo wanita liya iya e. Iya Pak. Wis tau. Wis tau. Lah kok taune kapan rong tau aku. Dadi iki dek. Wis dek dolen iki kudu malese. Gak dadi kaya. Gak dadi. Wis gak dadi karo Riyadi dijodohne karo Jombang kok. Karo hati bocah. Bangga buka wadi gue. Alah aku gak buka wadi. Aku ki ngomong kenyataan. Bener wajahku oleh kok takon kudu ceni ngono lho. Heeh, ayo ditonton Alah gak iso ngomong jari. Tak wis bo. Wes. Piye nek? Kuwi kok coba yo lho. Keputus karo kati karo kono. Kowe topo rasa nangis. Lah kuwi bagian ndi? Tuwek neh Mas. Aku kok bagian sing tuwek. Sekali-kali boyo sing enom lah kowe. Malah lagi mak ada luasa iki Mbak Tibo iki musuhe. Bos. Bocah ya. Ah, terlalu cumpili. Wah, iya lah, kira senenganku. Iki lah. Temake telah tahun kependem 30 tahun. Wis ora apa-apa. Ayo Mas Di, aku yo pengen kaya ngono kuwi ya. Ben awake dhewe iki. Tak kira sirahe Pak Isnu kae dibanding Mbak Lia.
Sama Bu. Ya. Tunjukkan kemauanmu Bu ya. Bu, piye nah? Piye? Ya bukan kok orang Melayu Ya biar udah mikir foto. Lah kono Melayu aku yo wedi to yo. Ya kok kok kene to? Oke. Oke. Bu, Iya. ya Allah. Pakai Bu. Bu, Bu ini. Biar ngawur ya Bu. Beneran. Tenang. Pinter. Piye to? Lah wong aku urip sadang ini puluhan tahun Bu Sumini lho. Busri. Ya bener. Busri Aton. Kok Bu Tami kok Bu Sriani ala kedonini ngono ya padha ta. Bu Sumini ya Bu Sriani. Sriatun. Ya jewang suka jenenge sak kampung to Bu. Sing bener Sumini apa Sriatun? Manut sing arani jenengan sampeyan mau 3 tahun lho. Masa kok kantor ini panjenengan lho. Asmi kok Jepangga. Karo madu apa iki? Tawon Kalimantan lho. Kena ngetep macet iki lho. Heeh, kayak madu manusia. Ibu nggo rupane ya pink ibu. Kerudunge jan. Ya tak berat to. Apa ya? Oke. Ojo kene. Ini ya. Ambune kletong. Tapi yang incung. Ning kono malah. Ya ning pasar-pasar kuwi to. Agak percaya ki ambune. Padha ta? Padha ta? Mak sengir iki lho. Wis gak apa ya, kita bubur barang. Ayo aku ya dek Mas Gi. Mbah Kong gawe kene, Pak. Piye Bu rasane Bu? Rasane piye? Kayak truk poso. Kok gede Bu? Kinyol nek, kinyol. Masuk angin saking gedine kaya ngono wae. Mosok ya pengen kowe. Sing lemu ya pengen. Ya wis jalan nak pengen. Tak pilihne ya. Ya ayo nek arep joget tak pilihne wedokan. Ya udah 2 menit. Iya sana. Kan jam 3.
kenal wong iki gak gelem ngomong lemek lho. Engko dikek lemek satusan karo sing duwe gawe. Oke, ya gak apa-apa. Oke. Ya tak pilih sing ayu. Oke, adek ngono. Loro ta? Tak pilih loro pertama. Kurang penak piyene. Ya kecil lho, Bu. Emang jalukanmu jerene sing apik sing cekli. Bodine kaya gitar Spanyol. Ya iki kok kaya padha tapi gitar Spanyol. Tapi kentrong drujur iki lho. Kentrong tapi pas kentrongé. Jalukmu sing ndi milih wis milih dhewe. Ngono lho. Pindho ya ora apa-apa yo pindho. Ya, Aneh kok. jadi ya sing kono-kono jake lho. Ngono. Ya, pilih. Ah, Mbak Cahya karo Mbak Sopo jenenge Tiara karo Mbak Cinta nggone penyok. Ayo ngene. Rene. Wes to. Dikumpulke jake kene. Ayo Mbak Tiara. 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 Bayar ada kenanya. Tiara. Cintamu seperti andesnya. Tiara. Tiara. Cahya. Jenenge iki telokane cahya kepanjare cahya ning bulan kadang pucuk ning cemara. Angin kang teko sasak nggawa tresno londo. Kabeh nek apa iki. Majune ning jiwa yo Dik, aja ning hujanan. Nanti sampean sakit aku enggak. Oke yu. Iya. Kayak sanggul. Kuwi cara milih sing ndi kowe? Milih sing ndi? Ya kok mentek-mentek pada setengah tuh, Bu. Setengah. Hah? Ya, jajan setengah ya. Oke.
barak. Kela, anu mesti tak cemburu lah nangis sih kela. Gayamu karo Indiana lho. Oh ya aku yo wani aku. Kabeh kok ora apa-apa ya lan. Tak cemburu nang padane kene ya. Ayo Mas Bi. Ayo deh. Enak. Bosen ku nambel neh niku. Wong ngene kok tonggo kowe. 1000. Hah? Wek, kali plek. Yo, 20.000 Pak Sino 20.000. 20.000. Tok limo to kuwi. Karo ngemunan. Telepon. Yo, Kurang pengen. Kurang pengen. wes ya. Di telepon. Kok kene kono ilang to ya? Wis dia ngene lho. Kurang ku lho Bu. Wek, aja munafik le. Lho piye kene? Wes takeki lho. Bukannya kurang. Weh. Piye to ae kok? Piye? Kok dibayang le? Kurang ku lho Bu. Ayo. Cangkeme aku cangkem asu. Piye to? Pak Snu piye Pak Snu iki? Asu lho. Tangan tok Bu. Ya tak usah nak bani ya. Ya, mana? Apa dah bani? Mana apa? Aku tuku. Kini tok ki 10.000 Bu. Di. Kini tok 10.000 nambel neh niku. Pak, katamu tolong bayu ya. Kok aku tapi? Weh, kamu tu. Lho kok aku ya? Lah jika kowe lho. Jadi apa apa? Kecepu aku. Lah yo. Wes iki kenapa? Aku. Lah yo. Kowe maling kowe. Kowe maling kowe. Ora iku. Lah yo. Jadi apa apa? Kecepu aku. Lah yo. Kowe maling kowe. Kowe. Lah yo. Lah yo. Aku maling kowe. Lah kok sing kowe? Lah kowe malah ora suwe. Seplele telu bae Kristo. Coba ya. Guys do. Iko. Ya. Seplele telu Pak ya. Oke, telu asli loro. Iya. Ayo Mas Ki. Ayo, ayo. Mana Bu? Ya.
Anake ngono wis loro. Nek ngono wis loro anake. Iya to, Bu. Lah maksane aku kental-kental kok karo lemake wedane to yo. Bila pucuke sepatu muancak ning sikil kowe. Loro yo. Atasnya ya. Ya wis, atasnya ya. Aku ora wedok kalah karo menang awakmu terus. Jaya edokmu ya akeh aku ngono. Ayo Mas Dik, jero atasnya. Super kilat bos. Baliknya ya, baliknya ya. Baliknya lagi kayak Spiderman nih. Ya. Bu maling. Kenapa? Yo maling itu, Bu. Maling kayak kowe emang. Biyo mobil sagane wong sadang koyo moro gitu. Aku nang ngono kalah aku yo. Pi tak lompati ya di maunan. Kabeh loro, telu, papat, limo, terus desa. Ya, ayo wangi aku. Siap Mas Dik. Ayo nyok penyok niku. Palingnya ke sini. Hei, pikir harus kaki ala ngono lho. Ini ya. Ayo, kayak bener kok lemah ya Allah. Ya. Oke. Ora apa-apa. Pas Bu. Tambah. Nah, ayo Riko. Awis, penyok metu kabeh. Bisa sendiri pada apa? Kene joganmu tok, Pak. Kabeh lumpuk. Ayo Mas Dik, aduh kalau seretnya Mas Dik. Kono ditotoy. Ya, kono to.
Ngajur kancane. Wes tuwek tak kira contoh to Bu. Iki wong tuwek kena dadi patokan kok ndelok sepatoki. Patok apa wi? Patok tanah. Iya. Harus kuat ngono lho. Bakane kan kamu gede. Sapa sing gede? Kowe. Ya lu ganti ya. Artine lho. Aku manut aku. Oke. Ganti apa? Itu sama ACTV. MNTV ya. Upin. Oke, ayo. Mas, mengki giarno acarane kan. Oke, setelah ini. Wes iki matur suwun karo kanggo bolone dhewe iki lho yo. Iki ben istirahat dhisik. Heeh. Ben iki lho awas lumut tok. Ojo rene sik. Kuwi tato kok suka teki. Iki ngene Mas Bayu. Iki mikir sitoke ning ndi Mas aku tak njaluk iki sitok. Heeh. Ya, cip. Ngene Mas Bayu, iki mangajine jogete ya wis, atraksine ya wis. Oh, bidon-bidonane kan ya wis. Ya. Iki acara selanjutnya Pak Ijo iki ya, ulang tahun. Ulang tahun, acarane pun ulang tahun Mas Bayu. Bisa pupuk jenenge. Jenenge Pupuk Krisnanto Prabowo. Yo ora. Ya sapa ora lho tulisane ning kono kok. Ulang tahun Ananda sapa iki jenenge? Lukio bobot ayo Lukio lho. Muhammad Luxio. Luxio. Heeh, Luxio putra. Kalau ane Muhammad oleh Lukio. Luxio. Ini mengandung makna dan arti tersendiri. Luxio. Lu kuwi ganteng. Cio kuwi tenanan, kuwi ganteng tenan. Cio kuwi Cio lho. Menyamar dari tumpeng Luxio. Iki kajate kan apa jenenge ulang tahun Mas Bayu. Heeh, adik Luxio. Iya, Bu. Itu didongakne. Heeh, kowe ndedonga apa itu? Ya muga-muga panjang umur, sehat selalu, rezekine lancar. Amin. Berbakti kepada orang tua, untuk bangsa. Ya ngono, amin. Ya bener ya kan ya ngono. Didongakno muga-muga cita-cita tercapai. Panjang umur, sehat selalu. Muga-muga bapak lan ibuke didongakne yo yo. Rezekine lancar, panjang umur. Amin. Heeh, muga didongakne untuk masa depan penting. Nah, bisa ya. Iki pripun Ibu kali bapake niki acara langsung dimulai napa mengke badhe ngasar? Sakniki Pak. Langsung dipotong.
Mbok bola-bolane. Bola-bolane. Ayo bola-bolane ndang lumpuk. Kowe nang dimulai bar iku macan ngaonge ditokke. Macan ngaong. Aku kan yo cilik. Aku oleh undangan. Dadi aman-aman. Tak melok donga ning kono. Iya. Rene. Sedih. Adil yo. Aku pinjem bate, Dek. Aku juga ngedek. Iya. Iki lagi tahun bule. Betul-betul pir. Ya, ini nanti balik ke kopi. Heeh, lagi sing nandone sapa Pak Sino? Hah? Sing nandone sapa? Aku rumahku bublak. Saya ini juga apa buka-bukane, Bu. Wah, ya aku pun terowongan pacaran iki. Nah, iki menawa nak bapak ibune Lucio nak duwe sambutan apa-apa, ate dulu sambutan duwe enggak lho, nanti kata-katane iya. Sambutan ibune wis sampe sepek ya, Bu. Ya. Wah, ibune sampean muni nyawar mawon lho. Iya. Ayo kita unek-unek apa ibu oleh bapake. Nah, pokok itu Iki mau adalah Oh, bukaan dhisik, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah terus Mas kok jadi diwarai. Matur suwun sangat kagem keluarga Sadang. Matur suwun sangat kagem keluarga Sadang Songgaling sing sampun hadir. Nggih, kula teng mriki Atas nami Juta dan Handika. Heeh, matur suwun sangat sampun rawuhi acara ulang tahun yuga kula, Ulang tahunipun yoga kula ingkang nama asli ya sapa Dik? Muhammad Lucio Elbara Saputra. Heeh. Lan selanjutnya kula badhe nyawar ganongan, Kula badhe ngengken ro ganongan. kok roe ganongan ya. Kula badhe nyawar ganongan, Kula badhe ngengken ganongan satu. nyawar ganongan kalih salto menika gangsal 100.000. Ini urusan siap mobil siaga ya. Ya wis matur suwun iki ngrantosi napa Mas? Bola-bolane. Kanca-kancane. Heeh, iki piye Pak Isnu iki? Ngrantosi Ya, kanca-kancane. break dulu sebentar Break dulu sebentar. biar teman-temannya Biar kumpul. teman-teman yang mengumpul. Habis itu acara dimulai. Nggih. Kucingane metu. Nggih. Nah, Nggih. arambekan yo, engko musuhe karo macan-macan gak caplok gak lebar gak su. Aku tak semedi nambahin bocah dadi. Niki kowe tekare dadi, Bu. Tah lali tak omongke. Enek bocah dadi ketemplekan demit. Ya, demite demit WC bobo kebet isih kok jarene. Tak tambani mari. Heeh. Wis ngono ayu adik sedase karo ngenteni adik-adik sing teko. Iku yo ben langgam-langgam sing penak. Iki kerawuhan waranggono ingkang kondang kalangka Kota Nganjuk. Heeh. Nggih menika Mbak Tiwo Waranggono. Niki saged request Bu nggih nyuwun lagune napa saged request. Heeh. Mbak Tiwo. Dalem. Heeh, ning aja lali kerduse diseni. Heeh, wedhuse ditaleni, kerduse diseni jare Mbak Tiwo ki ngono. Heeh. Monggo Mbak Tiwo niki wonten gending pamundhutan saking keluargane Adik Lucio nggih menika apa iki jenenge? Liwat angin sore. Titik tangan. Nah, ayo Mas Wonde. Mungkin mawon. Nggih, kali ngerantos tampile. Iki sabune ning kono.
monggo kula aturi jangan suci sampai kau bagi diwiwiti kita ulang tahun adik Muhammad Lucio Ilmara Saputra. Sambut bunyi dan pergi monggo adik kula aturi perak